Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih nggih kalian kula Nafsiatul Izzah saking jurusan PGSD FIP UNES NIM setunggal sekawan 0 setunggal sekawan setunggal 7038. Salajengipun kula badhe nembangaken tembang Megatro. Yen wowoan enak mentah iku timun, enak mateng iku kueni, manggis enak liberipun, walam eco mateng ing wit, salah enak rada bosok. Matur suwun, ampun supengge di like, komen, lan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.